Jagingan jer sing kendang ki. Sing ya. Sing apa jero ati ki wis ucapna terus kene. Oh. Jak. Ya. Yes. Tuan rumah bernostalgia jago. Wes jagian. Iya. Masa anak kita tengah-tengah emang. Artis daripada menis yang artis ki. Tetap nih dur panggung. Iya. Kin belajaran kin ki. Dalam maning wis wayahe arepan pada manggung. Corona nih wis balik nih biasanya dewek-dewekan kan. Ini wis arepan warasin ki pengikin ki pada latihan pengikin. Mudah-mudahan corona nih ngali. Ngali. Aturannya gagian diganti maning. Ya, wis kagak mola maning. Iya. Pekerja seni nih kira-kira manggung. Sehat kabeh. Ya, mudah-mudahan kita bareng-bareng berdoa kabeh. Mudah-mudahan pada sehat, jagate sehat, negarane sehat, pokoknya sehat kabeh. Sebab bejane kewis blenak ini, khususnya kanggo pekerja seni kayak gini. Oh. Anak neneng tukang organ. Oh iya. Iya, penyanyi tangannya pada lemper. Nah saking tempini berabine pada kita lontin. Lemper soter gue, lawas bingga kabeh sepe. Saweran. Ya, lagu ini. Kayak yes. Apa cak? Ayo Manggowo, ayah Manggowo, pengikian pokoknya kita seneng-seneng aja. Kang Mas, kan diwara kang dirasa iya. Kalau para dene. Naya, gunungnya dhuwur, laute amba, langkah sing tak pilih, cuman kejabanok suci siji sing mancing ning ati. Ngomong priben maksude sampai keder kakang imbonge aja watir aja melah tangan kus pasti saya. Percaya no kakang kiwan ni disumpah jiwa lan raga demi cinta kakang pasrah ajai sini sinop susi pasti dikawin coba sok ngomong bari ati kakang singga di pikiran kula wis duwe kandungan sing bener sih Mas ya. Lagi waktu enalika zaman semana siapa duh menang siang bergawe film wis bisa ngomong nek nanti kan full movies digrayang haha Pak Tony lagi nonton Pak Tony oh iya Pak Tony, iya iya, anggur kai, iya. Kakang pula melang, sampeyane gawe wirang, watir sampeyane bohong, kula isin kenang uang. Sude sampai keder akan basi isin wirang karo sapa mapan kakang ku setia
percaya no Kakang Kihwan ni disumpah jiwa lan raga demi cinta Kakang pasrah ajai sini sinopsisi coba ngomongan coba sok ngomongan bari ati Kakang bunga apa sehingga di pikiran kula wis duwe kandungan. Ayo kanggo lagu si terakhir Poppy Samantha.